Siang Pantoro Ratri Among Cipta Pukulun Pantam sumolo amadang hidroning pasarean oh wadono remuramu kalingan angrangan sang tiah manah engkung sumungkem guling wonten menapa Gus Ndara Canaka Wargodara bekti kula nggih Den iya tak tampa Kakang Semar iya Semar tak tampa Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula konjuk Manyu anakku tak tompo Kanjeng Rama Jodipati kula ngaturaken sembah pangabekti kula katur Abi Manyu tak tompo wonten apa Gus kok janur gunung kadengaren sampean rawuh sumengko wonten Karang Kadempel Kakang Semar Pratakuna Karang Kadempel monogio nanting marang Kakang Semar. Nanting bab menapa? Ngerti yo. Janaka dina sak mengko suwita marang pendhita anyar katon kang mapan ana negara Ngastina. Peparep Begawan Candra Bawana. Begawan Candra Bawana kang bakal murungake perang Baratayuda Jaya Binangun. Kamangka syarat sranane kang kudu diaturake ora ana liya ya mung bandaning Kakang Semar Badranaya. Mula Kakang sing gedhe pangapuramu. Yen to praptane Janaka ning Karang Kadempel sayekti mung bakal mboyong Kakang Semar ning negara Ngastina. Yen Kakang Semar bungo mesti bakal ndak rampungi. Yen Kakang Semar bangun miturut marang perintahing Janaka. Ayo, ndak kanthi ora nganggo sarana banten aja nganti disinisin dening kawula Karang Kadempel Kakang Nayantaka.